Campur sari yang kabiarso dumadi saking prowani konco seni karawitan prokadang cakra budaya sayekti mijil saking ereng merapi nguri-uri budaya Jawi pamriyedi menglos semoga berkatkan video mati kaparan semuanya sesarengan kalian cakra budaya budaya angraruri kabudayan Jawa cakra budaya kang santosa budaya campur sari cakra budaya angraruri kabudayan Jawa cakra budaya kang santosa
Balik Ato. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubareng kawula ngaturaken rung kuncaraning bangsa luhuring budaya. Sinaretan kula sak prakanca marak sowan. Nuhoni pamundhut pamengkugati nang inggih panjenenganipun Bapa Kanto Gutrah Plewangsa ingkang sampun sembada angadani Walimatul Tasakur ingkang senebat angentas putra Mahargya Siwi ingkang asesilipun Genduk Nimas Gita ingkang sampun kajato krami nggih Adimas Agung Rohib ingkang putra jalu saking panjenenganipun Bapa Bardi Ibu Kani ingkang mijil saking Banyumari. Karana wonten danganing penggalih kula sak prakanca kinan marak sowan ngaturaken beksa lan ugi ngaturaken gelaring budaya Jawi kanthi sesarengan cakra budaya ingkang mijil saking Padegahan Tlaga Mulya Selabaya Lali. Tebih saderengipun ambak bilih kula sak prakanca anggennya marak sowan langen Supadana rasa babar irama Jawi kirang saha kathah pin lepat kula nyuwun lumunduring samudra sih pangapunten. Kanthi pisohan kula boten namung piyambakan nganti saderetan gangsal Widyawati kepareng langen suka wonten ngarsa jengandika sami. Perlu kula tepangaken setunggal mbaka setunggal ingkang kanan piyambak Diahayu Tarti ingkang mijil saking Selabaya Lali. Loko bathok elo kasundul panjenenganipun Ayu Darwanti ingkang mijil saking tlatah Jerakah Selabaya Lali. Ayo kasambung Diahayu Wiwit Widyawati ingkang pidalem saking Sawangan Magelang. Sumangga Cahayu. Kasambung malih panjenenganipun Diahayu Sriyanti ingkang mijil saking Kapuan Sawangan Magelang Gemilang. Kasambung Diahayu Indah Sri Wardani yang mijil saking Kitha Magelang Gemilang. Ayo nduk Diahayu. Makaten menggah gelaring para kadang setia lan ugi para kadang cakra budaya ingkang kepareng langen suka babar irama Jawi wonten ngarsa jengandika sami lan ugi kula nyuwun keplok saha sorak panjenengan sami kanthi mekaten sesarengan kalian cakra budaya.
Matur sembah nuwun dhumateng para kadang cakra budaya lan ugi kadang seniman seniwati ingkang sampun babar irama Jawi. Kanthi makaten katur dhumateng kadang Pangandaliwara. Pripun? Oh lanjut inggih. Nggih. Wonten danganing penggalih para kadang kepareng marak sowan malih kanthi lumantar cakra budaya iki jiboke saka Mbak Sriyanti lan Mbak Darwanti. Ayo maju nduk.
matur sembah nuwun ngaturaken sugeng sonten diajeng. Sonten Kang Mas. Oh nggih. Marak sowan wonten laladan popoan. Nggih. Nderek mangayu bagya regenging swasana kaliyan siang punika. Lan ugi kepareng ndongaaken pinanganten sarimbit. Ngoten. Kula sampun ndongake sik Nggih, sampun. Nggih. Dik, ayo Dalem. ndongake ngantene iki di. Kula wau ya wis ndongake pas gek salaman. Oh, pas Ning ya ora salaman. apa-apa. Ora apa-apa, nggih. Dumateng pinanganten sarimbi. Ya nggih. Mugi-mugi Nggih. dados keluarga ingkang ayom-ayom tentrem. Amin. Kadya mulya. Amin. Rezekine deres kaya udan Kaya wae. udan iki. Iki senajan to gegrujuk udan iki ya udaning barokah. Udan rezeki Nggih. kanggo pinanganten sarimbit. Siang sepuhipun ugi Nggih. kaberkahan. Anggenipun makarya. Nggih, lek among tetanen paringano Tulus. tulus subur makmur. Nggih. Nanging ugi raganipun kaparingan kawilujengan. Amin. Nah, donganipun. Nah, ya pancen dongane penyanyi iki ya sok-sok ngono kuwi mandi. Amin. Nah, ngono. Monggo kepareng langen suka. Nggih. Yo njikok pelok 6 ora apa-apa. Oh, Slendro Cahyu. Wis pelak-pelok. Oh iya. Pelak barang kok pelak-pelok penting ora pilek. Oh. Ana ya Dek ya. Kok sik mbaya karo diracik iki piye ya? Mas? Kedudul rasa tresno. Kok kedudul Saru. Eh. Sampeyan nek duwe tresno ki dadak didudul. Lah aku ki didudul kok nggon angen-angen dadi rasa tresno. Nggih. Piye kaya ngopo Eh. rasane tresnane iki? Rasane tresnaku. Tak ndelokne dudul. Biyen aku. Nah, mulane aja kedudul. Lah kedudul. Sepiro Mas? Tintingane 6 pelok. Pelok 6. Nah, iki gek anu, bose gek ora manut karo penyanyine. Di acara iki. Nah, semono. Yo. Panjen kowe wis kandha Cahyu. Nek Marang sira docah manes eling ngajro ning bebrayan kebak panggo dosa yakti Rupita kang jrimpeti dene masih romong ayu Cengkoke jamune iki sapa ngono ta ya? Ayo jamune iki pira ngono. Oh, Jamune sapa? jamune sapa tur Ayo pira? ngono. Ambuh. Jujur. Jujur. Jamune sapa tur pira? Loh, kowe nak kepengin cengkoke kaya aku? Piye? Ha, golek alang-alang sing kemitir tok gawe nyogoki. Apa? Alang-alang. Ning dinane kudune Selasa Kliwon. Kok dadak ngono? Mbok aja salin sloka. Kok aja salin sloga tegese? Aja solan salin.
Sloga kuwi srengat utawa pasuryan, polatan. Kudu njaluk sing ajek. Muga wae pinanganten kaya tembangku iki. Ora teko-teko mak bedunduk brengot. Ya ora patut. Lan maneh citra ing janji jebul teka gandeng marang priya liya Kang Mas. apa nduk Cahayu Setia kok Kang Mas. setia Cintaku cuman padamu. semono go aku Cahayu Watake. watake ya nduk Cahayu langgame bebarengan ya sesarengan para kadang seniman seniwati makarya katur dumateng Ibu Pangrengga Busana kabareng jenggaraken pinanganten sarimbit tumuju wonten ing sasana ingkang sampun pinanggih sepindah malih Ibu Pangrengga Busana kabareng jenggaraken pinanganten sarimbit tumuju wonten ing sasana ingkang sampun pinanggih nyuwun wong ayu mbok aja bingung tumawung sak teman ketong kaya wong kelangan petong galak wakasane burung Pancen sembarang iki kudu diwolak-walik. dibolak-balik ben ora gosong Cahayu tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyanku tresnaku kang satu tetap tulus sak jerone kalbu Sesarengan campur sari cakra budaya. Syuting bola dhewe. Regane milih. Iya. Gambare bening. Sak sone lho. Bebrayan apa ing panggon
getun kaya wong kelangan petut gelet-gelet makasane murah tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetap tulur sajating jiwaku. Sampun Kang. Inggih matur sembah nuwun Diayu Srianti Panggodaning katresnan. menika panggodaning katresnan sampun kapiyarsa. Nggih, lir gumanti tasih wonten kalodhangan kagem miyak sepining swasana. Ngiras pantes ngrantos Ibu Pangrengga Busana anggen nyong rucat busana gantos busana lan hambak bilih panjenenganipun Ibu Pangrengga Busana anggen nyong rucat busana gantos busana sampun paripurna kepareng jenggaraken pinanganten sarimbit tumuju wonten ing sasana ingkang sampun pinanci kanthi mekaten lir gumanti genduk Sutarti ingkang mijil saking Sabawana lan ugi Mbak Widyawati. Lolele lolale sir pong dele kopong sir pong dele so injih mbon dangu mboten pinanggih kalian Cakra Budaya nggih mugi-mugi saged langgeng lancar saged nimbali sesarengan makarya kalian Cakra Budaya nggih Mbak Wido nggih ngaturaken sugeng sonten Sugeng sonten Kang Mas. nggih. Semangga